Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Cikal bakal channel teng Desa Gurung Banyudono Boyolali. Nggih punika badhe sowan Eyang Empu Supo kang wonten Desa Gurung Banyudono Boyolali. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Empu Supo, kula caosi pirsa makomipun. Nggih punika makomipun Eyang Empu Supo. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan dumateng Empu Supo saged dipadosi ten Google Map makam Empu Supo Boyolali. Nah, menika kula paringi pirsa. Kula ndek wau sampun suluk, sampun ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sabanjure ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur ingkang remen ziarah kubur. Niki mengaten dulur-dulur. Niki diganggu kucing niki. Cikal bakal channel ten Desa Gurung Dukuh Banyudono Boyolali. Nggih punika sowan dumateng Eyang Empu Supo Anom. Mengke literasine kula paringke ten deskripsi mawon. Nggih sekedhik informasi Eyang Empu Supo Anom punika putra saking Empu Temenggung Supandriya. Empu Tembung Supandriya punika ingkang nikah kalih adinipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Empu Temenggung Supandriya nggadhahi sedherek Empu Supo Mandagri ingkang ten Majapahit. Lah niki Empu Supo Anom niki putranipun Empu Temenggung Supandriya. Informasine sekedhik mengke saged diwaos ten kolom deskripsi mawon. Nggih niki mung informasi kagem dulur-dulur ingkang remen ziarah dumateng para leluhur, mengke saged dipadosi ten Google Map makam Empu Supo. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Mengaten dulur-dulur matur nuwun.